Ya. Ini teko ya. Sih, Pak. Mau diteni pake ora ndang Blongor. Sing kurang ajar ki sampean. Iya apa? Padha-padha tekan Solo. Kowe mau dipatwal karo apa? Ya lantas Pak polisi toh. Lah nyapa aku mbok tunutne polisi Pamung Praja. Jarane aku kena garukan kok piye? Ya padha ae to, ya Lah polisi lalu lintas. lalu lintas laku. Lah ya padha-padha polisine ning ya beda tugase to, Mas. Lho penting ngajare jalukmu padha-padha polisine. Akhirnya aku madeg ning gone bong Terus? bong gurah niku. Heeh. Lah nyapa ngono kuwi lho. Lasu cah nom-noman dikeroyok, Mas. Alah. Kan sampe aku bergaring ya. Modelmu koyo ayu-ayu kok. Tinggi gendoren. Sip, yo alah lah wis. Nggo aku sampe tenan, Mas. Nyapa? Wis aku wis pasrah iki, Pak. Mosok Lah kok Pak Gianto nututi.